Nah, ngono. Dhuwitmu ning ndi mau dhuwitmu? Niki Ning ndi? Oh, ning kono. Iya. Sik mikir dekek, sik mikir dekek. Nah, Duwite ning ndi mau? Nah, saiki tangan kiwa tengen begar kabeh. Lu. Begare ngene kaya bapak. Nah, oh. Oh, bae abot duwike bae. Oh, iya. Wah, ora kongkon, ora. Wis kok sak iya. Iya. Tane, ya. Ora polahno tangane gerakke ngono lho, kok malah ngene kaya arepe tembak ae ora. Ya. Nah, ngono. Wis, ngono terus ben kaya wong donga ya. nggih, Pak. Nembang apa wis bebas. Sengah-sengah. Asem iki males. Bocah iki nek males aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sik iki ana swara tanpa rupa iki sapa iki? Sapa? Endi? Kaya Umi to suarane iki. Masyaallah, rene nduk. Ayo rene. Wah, anak wedok akhirnya tekan kene tenan ayo. Mangga Mbak Umi. Mangga mriki ora anake. Mbak Umi mangga mriki menon tone wenten eni. Mbak Umi nusul iki lho. Masyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Masyaallah. Iki lah anake Kesi sing Kapanaraga kae to. Nggih. Sik to mau jare pamit pramuka nganti jam 5 sore ora iso nderek ning Madiun. Nggih. Terus lara-larae piye iki mau? Terus jenengan mau kan telepon kula to, Pak? Heeh. Terus napa? Aku telepon, "Halo, Soy." Ngono. Nggih, Pak. Terus jenengan nangletne ketua kelas. Lah ketua kelas niku kula, Dik. Oh, ketua kelas 1 iki sampean. Heeh. Lah putrane Pak MC mau. Pak sinten Pak wau? Pak MC wau, Pak Lurah. Pak Tris niku lak sekolah karo sampean. Sak kelas to. Asmane sapa? Chandra Bima. Nggih. Terus piye iki mau wis tekan kene? Terus niki wau 8:30 kula matur nuwun nggih, Pak. Niki lagune sengah-sengah. Sengah-sengahe apa? Sembarang. Dengah-dengah to? Oh, sembarang to, Pak. Oh, nggih lagi ngerti aku. Sengah-sengah. Nggih. Matur nuwun Mbah Kakung, Mbah Sengah, matur nuwun nggih. Aku bingung nggih, sengah iki apa to nggih. Nggih. Lah ngono awakmu ora mempopulerkan lho Un nggih. Engko kok ngangge kostum apa Un? Sengah-sengah Pak, mbok ngono. Dengah-dengah dadi sengah-sengah. Heeh. Terakhir lek wis omah mah dadine sengak-sengok. Oh iya ngono kuwi. Ki mau terus piye teruse? Heeh. Terus kula 8:30 ting terminal, Pak. Kula langsung nge-grab ting terminal niki wau. Nge-grab. Nggih. Numpak ojek wit online itu. Nggih. Terus niki wau napa nitih bis patas. Nitih bis patas. Nggih. Apa bise? Eka. Nggih. Oh iya. Terus niki wau telat to, mergine kula ting perjalanan maem. Ya maeme rasa diomongne lho. Maem ya maem ngono lho. Heeh, iya. Oh alah. Maemmu nang ndi le maem nang ndi? Kula lek maem ting Ngawi. Oh, lah dare apa mau? Sengah-sengah ngono. Dar apa ning Ngawi mau? Ayam bakar, Pak. Ayam bakar dong. Ayam bakar. Wah, syukur. Entek pira mau? Wau ki kan nenten ibu-ibu to. Namine Ibu Lulu. Lah niku ki napa? Aja kakean nganu to. Sing cetha ngono. Ngeten napa? Jajar kali kula ngoten. Jejer. Nggih. Terus diparingi napa? Dados kula Iya kono. Dados apa kok nganu wae lho ora. Bise niku kula dibayari. Dibayari. Alhamdulillah tek apik men Bu Luluk. Mongko ayam bakar sampean dibayari. Nggih. Aku ning warung pecel gratis mau suweneni bakule lho. Ora ya.
Karo Bu Lulu dibayari. Nggih. Terus baru melanjutkan perjalanan dari Ngawi ke Madiun. Terus Nggih. sampean mandhap ngendi iki mau? Kula mandhap terminal. Terminal Madiun. Nggih. Oh iya, terus kok terminal mrene nitih apa? Dijemput Loh, sing jemput sapa? Chandra Bima. Oh, Chandra Binae kakung nggih. Nggih. Ini hubungan apa karo awakmu? Mboten nenten napa-napa. Amin, alhamdulillah. Ora pareng lho ya. Mboten, Pak. Iya, elok, elok nganti tekan kene mergo apa alasanmu kok iso nganti tekan kene mongko mau sekolah nganti jam 5 kok kesel kaya apa tetep rene sebabe apa? Niat. Niat. Nggih, Pak. Niat singah-singah ya. Iya, heeh. Oh iya, ya kaya ngono kuwi dharma bektimu marang bapak ngono kuwi. Nggih, Pak. Dadi suatu saat enek apa ya semacam kejutan ning bapak ngono roro ngegongan terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono kuwi. Apik ngono kuwi ya. Nggih, Pak. Suatu saat lek teko nggo mercon lho ya. Ben saya kaget aku. Nggih, Pak. Iya, tor ngono. Ayo, wis saiki salam sik kagem Pak Lurah wis pirsa burung? Dereng. Nah, Pak Lurah nika piyaine. Nah, Nggih. nika. Pak Lurah. Nggih. Nggih. Pak Kusno asmane, Pak Lurah Kusno. Sinten, Pak? Pak Lurah Kusno. Pak Lurah Kusno. Nggih. Pak Lurah. Kula Kula Umi Afifah ngaturaken saking Ponorogo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak. Heeh. Sebabe apa kok panuwun? Nggih. Nggih Pak Lurah sampun nimbali rencang-rencang pengrawit niki lho Pak kalih ibu-ibu Madangkara. Lah iya. Lah sing matur nuwun ben sinden karo pengrawit nyapa awakmu ora diceluk matur nuwun lho. Hubungane apa? Apa mewakili ngono ya? Mewakili. Apa? Mewakili. Nggih, kula kan mewakili. Oh iya, wis pinter. Nggih. Nah, salam sih kagem para pamriksa. Ayo belajar omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Salam. Nggih. Nyanyi apa lho, Pak? Sengah-sengah. Nggih. Ya terus piye omong piye? Kula Umi Afifah saking Ponorogo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Dalu menika panjenengan sedaya sampun purun Kersa. sampun kersa Sengah-sengah. sampun kersa mengapresiasi ningali wayangan dalu menika. Nggih. Kula Umi Hafifah derek ndedonga. Mugi-mugi sedaya kemawon tansah pinaringan bagas waras. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Terus apa ya? Terus mugi-mugi panjenengan sedaya panjang umur. Amin. Lan Pak Lurah. Ugi Ibu Supriyati. Mugi-mugi anggenipun dadi pangayomane masyarakat. Mugi-mugi dados pangayomane masyarakat. Ingkang dados pangayomane masyarakat. Saged amanah. Satemah Sukosari. Gemah ripah loh Ngawi Kertotoloto lan Raharja panjang punjur pasir bukit genari rahayu lan rahayu. Amin. Amin iki piye? Tirokno amin lho. Kedawan to? Nggih, Pak, kedawan. Oh iya, kedawan. Lah iya, elak. Saiki nembang ya, Bu? Nggih, Pak. Nah iya, anak Ibu Kesi to? Nggih, Pak. Anak angkat to? Nggih, Pak. Ya, nembang aja kalah karo ibumu, ya. Lah nembangmu elek engko ibumu katut elek jenenge. Lah nembang sampean apik engko ibumu ya terangkat. Nggih, Pak. Heeh, mbak ibumu HP-an, nah wis bene. Nggih, Pak. Malah mangan. Ha iya. Ayo nembang apa wis bebas. Sengah-sengah. Asem males. Bocah iki nek males aku lho. Matur nuwun, Pak. Sengah mboten saged ande lumut. Nggih.
Pelok wani. Pelok. Tembang kangen wani. Mantun. Wani, ya dibawani wani. Mboten. Lah kok ora wani sebabe apa? Pilek, Pak. Oh, pilek. Kowe mau diparingi wis pira ki mau? 200. 200 mosok kok doli pilek ki lho 200. Lah mengke lek bindeng mekan mboten tetho. Oh iya. Lah wis lek ngono tak bebasne, apa sirmu? Kula Apa? Apa? Kula tak ngimpi nggih, Pak. Ngimpi? Nggih. Oh, ngimpi boleh, boleh ya, ngimpi. Angsal to? Angsal ning aja turu lho ya. Nggih. Nembang karo turu engko ya. Dibawani ya, ya. Nggih, Pak. Siap. Nah, iki bocah iki ajaib iki, suarane welalah tenan. Jos. Yo. No. Ngambara ngawang awang Kaya ngono suarane. Ha iya. Nggih. Nggih. langut bebasan tanpa Saiki kelas pira, Nduk? Kelas tunggal SMKI, Pak. Siji SMKI Solo nggih. Nggih, Pak. Elok. Pake seniman. Sanes, Pak. Dalang. Sanes. Pengrawit. Sanes, Pak. Yoga. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Pakmu lho. Nggih. Asli. Asli, Pak. Cat apa? Mobil, Pak. Masya Allah, sik maksa tak oyak iki. Ibumu sing sinden mendhi. Sanes, Pak. Waranggono. Sanes. Budayawati. Sanes. Seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Tukang cat bakul kerupuk. Lah hubungane apa karo sinden kuwi? Tuko. Sengah-sengah ya. Sengah-sengah, Pak. Oh alah. Kok Mbah enek ora sing seniman, Mbah? Nggih. Mbah Kakung apa Mbah Putri? Kakung. Asmane sapa Mbah Kakung? Almarhum Mbah Sunario. Mbah Sunario. Oh iya. Oh iya Mbah Sunario. Oh garwane Mbah Uun. Oh, Sanes. Iya. Sanes nggih. Almarhum iya. Layak bae kok mbahe darahe. Ayo. Yo. Nara miber ngiteri jagat ngulang goro nglambara ngunggahi gunung. Suaramu wis apik, sampean ya cantik. Ya cuma ekspresi gerake belum ada. Nah, gandeng sampean jumeneng zaman saiki lek ora polah, ora obah, ngono kuwi maniman lho. Nggih, Pak. Iya tangane diupolahke, yo. Nah. Nah,
Nah, ngono. Dhuwitmu ning ndi mau dhuwitmu? Niki Ning ndi? Oh, ning kono. Iya. Sik mikir dekek, sik mikir dekek. Nah, Duwite ning ndi mau? Nah, saiki tangan kiwa tengen begar kabeh. Ji, roh, lu. Begare ngene kaya bapak. Nah, oh. Oh, bae abot duwike bae. Oh, iya. Wah, ora kongkon, ora. Wis kok sak iya ya. Iya. Tane, ya. Ora polahno tangane gerakke ngono lho, kok malah ngene kaya arepe tembak ae ora. Ya. Nah, ngono. Wis, ngono terus ben kaya wong donga ya. nggih, Pak. Terus. Nggih, Pak, wis kaya mboke ngono kuwi ayo. Katungkul ngumbar kekasan. Pindah ning ngarep dodo, tangane ngarep dodo. Nah, ayo. Satemah kinawa Nuding dhuwur. ngimpi Apik, ngono iki dipoto jan satu ketuhanan yang Maha Esa ngono ya. nggih, Pak. Apik. Wis duduke. Tangane duke. Ayo, nggih. Tangane dukno. Nah, ngono. Bocah kok iso lugune nganti kaya ngono. Heeh. Suaramu apik, Nduk. Nggih, Pak. Ngene sinau terus nggih. Nggih, Pak. Aja nganti kendul sinau nggih. Nggih, Pak. Mergo sampeyan ki bakal insyaallah yen sinaune sregep bakal dadi sinden sing profesional. Nggih, Pak. Amin. Bisa membawa nama baik Ponorogo. Nggih, Pak. Sarta bisa ngaromake bangsa Indonesia. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, wis kuwi. Ayo. Nggih, Pak, nek 200 sisan. Ayo. Lah aku nganti muntuk ora cetha. Ayo. Sik seneni karo bakul go pecel e. Ayo. Ayo. Yo, langgame, Nduk. Ayo. Seripat seripit lempeyane rasa simpe kandes luwes Cita-citane apa to, Nduk?
dados dosen, Pak. Alhamdulillah, amin. Dosen apa? Dosen karawitan, Pak. Karawitan, kaya sapa? Bu Kesi, Pak. Kaya ibu. Nggih. Tak dongake sampean Nadianto pancatane mulai viral, mulai kondang iki lak saka panggung Madangkara. Nggih. Ning umpamane suatu saat sampean nderekke Pak Anom, nderekne Pak Mantep, dalang-dalang kondang, Bapak malah seneng. Nggih, Pak. Iya, dadi sindenku ben panggah Bu Tutik ora apa-apa. Nggih, Pak. Sing penting sampean iso eksis ngono ya. Nggih, Suatu Pak. saat pokoknya Bapak nyawang sampean iki semakin viral, semakin terkenal ngono iki malah seneng ngono ya. Nggih, Pak. Ngono kuwi. Ning aja lali karo ibumu. Nggih, Ya, Pak. Bu Kesi. Dadi pamane tanggapan melu Pak Anom ngono ora ketang sak kedhok tukokno sawah ngono ya. Kodhok. Ya. Ayo, ngono kuwi. Ayo. Wis muga-muga ora lali karo bapake. Wis bapak ben disindeni Mbak Tuti ora apa-apa. Penting ngajek. Ayo, mlumpuk dhuwitmu ya, Nduk. Napa, Pak? Waduh, lah iki suarane apik bae jampeng bocah iki. Dhuwitmu kok lumpukne? Nggih, no, Kan Pak. tanggapan laris. Nggih. Iki wae lagi ngimpi wae entuk 200. Nggih. Wingi karo Pak Sus disawer, ngono to. Nggih. Ayo, dilumpukne. Cita-citane nggih tuku apa? Nggih. Kan anu to, Pak. Sampun kula lumpukne to. Terus kula tabung. Heeh, bener. Lah, terus sakniki kula sampun gadah ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah, Bapak melu seneng yen ngono kuwi. Mergo ngelingi sampean biyen iki tanggapan ngalor ngidul karo Pakmu Pak Wiji lak ya pedahan motor. Nggih, Pak. Saiki wis kagungan roda 4 melu seneng. Nggih. Apa, Nduk? Avanza, Sanes, Pak. Xenia, Sanes. Panther, Sanes, Pak. Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Dapure lepan iki apa lho, Nduk iso? Apa arep nyinden numpak selepan kuwi lho. Nggih. Numpak selepan ngono. Nggih, Pak. Dadi wis gelungan ninting numpak selepan karo nggo gendera ngono. Nggih. Umi loper ngono. Nggih, Pak. alah, Sanes Umi Loper. Apa? Umi Mania. Oh iya. Maaf ya aku kleru ya. Iya, Ndak Pak. diseneni penggemarmu ku ya. Nggih. Umi mania. Iya, lek Mbak Tutik pancen lover kuwi. Lek Bu Kesi iki Bu Kesi sawer. Ayo, Ayo, ngono kuwi. Ya entekno Nduk Umi, ya. Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Umi Hafifah Ponorogo punya. Lah Nduk, nganti rampung to nggo? Nggih, Pak. Nunggoni Bapak Lemayang. Nggih, Lah kok mengke nyempeng kan kene, nyempeng kene. Di pangku Wak Budi nang kene. ngoten, Pak. Mboten oh iya. Nggih, lah mengke kan lek kula ngantos tancep kayon kan kula saged bareng bis mboten bayar. Kowe ketok nyemoni aku. Nyoh. Mayane. Piro iki? 100, Pak. Susuk 98. Ayo. Mengke nggih, Pak, susuke. Oh ya ora. Kuwi 2000 dek ora. Oh, ngono ya. Nggih, Pak. Saiki lenggase engko gara-gara nembang neh lho ya. Nggih, Pak. Heeh, dadi sing 50 ki mau ngimpi, sing 50 engko nembang gara-gara. Nggih. Timbang Pak Bibit gur selawe. Ha ya ta. Pak. Ha iya. Sakniki kula tak ngancani Mas Nopal nggih, Pak. Oh iya, setelan-setelan ngono ya. Nggih, Pak. Heeh, aku ndiki ya ngerti dhek entuk saweran si kendang ngono kuwi nang amplope. Nggih. Heeh, iya, setelan karo Mas Nopal. Nggih, wau pun WA-an kok, Pak. Apa? Nggih. Apa? Napa? Ngrembug apa? Rembug anu, Apa? Iya. Dingah-dingah. Ayo. sengah-sengah. Sengah-sengah. Ayo.
Heeh, sing duwe nesu protes. Sengah-sengah. Ya wis pinarak sih, terima kasih. Ya iya, luar biasa. Nak wedok. Ya iya. Lah nek sampean aku rada iso apa ki jeneng sing bantu iki rada akeh lho Nduk, Umi. Lu gayengke. Ayo, ya, Ah, ngono, Ah iya, jan luar biasa. Iya, coba. Ora san jaipong. Nah iya, ajar jaipong. Nah iya,